Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah. Wassalamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qubul bi jahi sayyidi rasulillah hadrati muratib hadzal kitab Sayyid Muhammad bin Ali wal Idrus ala hadrati Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa nakhususan ila arwah Abu Ya Ahmad Sayyid Dahlan, Abu Ya Muhammad Kamal Fauzi Syifa, wa minna Khalifat Zahra wa ila jami walidina wa alimina masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri, para jamaah pengajian rutin Jumat pagi rahimakumullah. Melanjutkan pengajian kita saking Kitabun Niat pada kesempatan pagi hari ini kita sampai pada bab baru, yaitu niatul qiraah wat tahsil. Niat membaca dan menghasilkan. Niat membaca dan berkarya atau menghasilkan, menyimpulkan sesuatu dari apa yang kita baca. Niat membaca ilmu, niat membaca secara umum, niat membaca dan menghasilkan ilmu dari apa yang kita baca. Sebelum kita terangkan tentang niat niku wau, kedah kita fahami apa yang kita lakukan saat ini. Dan pengawasan niki panjenengan ingkang ngaos betul catatan ya, dimanapun tempatnya berada, kapanpun, apakah hadir di majelis taklim atau mungkin mendengarkan pengajian lewat radio, lewat siaran YouTube, mantun niku kita berusaha memahami apa yang kita pelajari, kemudian kita tulis kembali ya, untuk kita ingat, untuk kita sebarluaskan. Niku yang disebut dengan tahsil ya. Tahsil itu pengertian menghasilkan, ini maksudnya kita menyimpulkan apa yang kita fahami dari suatu pelajaran. Saged kalian mirengaken, menyaksikan, atau mungkin kita membaca buku, membaca kitab, atau membaca apapun yang sekiranya ada nilainya, ada manfaatnya. Dan itu bisa kita lakukan semuanya. Artinya tidak harus kita menjadi seorang ustadz. Ya, mungkin lek ustadz mubalek, badhe tahsil mau menghasilkan satu ilmu, dia harus murojaah, baca kitab, mantun niku merangkum. Ya. Saya ingat dulu ketika Buya kajenge ngaos niku mesti bikin catatan kecil ya. Sekalipun mungkin beliau hafal apa yang akan disampaikan, tetapi dengan catatan kecil itu paling tidak ada rujukan ya. Namine tiyang kadang wonten supene, kadang wonten lek kados kula ngeten iki kadang wonten nglambiare nggih, nerangaken napa terus menggoke ten pundi utawa B manten niku tu supe wau nerangaken napa asale. Nah, dengan catatan kecil itu bisa mengontrol ya, apa yang sekiranya kita sampaikan dalam pengajian. Atau mungkin panjenengan ya, panjenengan ngaos samangke ten mriki niki terus nyatet, mungkin pinginnya ngaji berdua dengan istri, cuma karena kesibukan es gantian es Bu, sing Jumat iki tak aku ae sing ngaji, engko oleh ngaji tak sampai nang sampean. Kita menyadari dengan kemampuan ingatan kita, terus apa yang sekiranya manfaat kita catat, tidak semuanya kita catat. Apa yang sekiranya manfaat bagi kita, kita paham dan sekiranya bisa kita manfaatkan. Terus begitu pulang kita sampaikan kepada keluarga, meminjam bahasanya Habib Ali Masyhur, ya, kakak kandungnya Habib Umar, yang beliau dikenal sebagai seorang mufti di kota Tarim sana, ya, almarhum. Ya, sudah kemarin beberapa waktu yang lalu peringatan haul atau 1 tahun meninggalnya beliau. Ya. Beliau menyebutkan, menyampaikan dalam satu makolahnya, uktub khairama tasma'u wa wahfat khairama taktubu. Khususnya bagi santri, eling-elingen ucapan Habib Ali Masyhur ini. Beliau mengatakan uktub, tulislah, khairama, sebaik-baik apapun, tasma'u, yang engkau dengar, wahfat, dan hafalkanlah atau jagalah, khairama, sebaik apapun, taktubu, yang engkau tulis. Warwi wa irwi, wa irwi, rawa yarwi, ya, wawu ambil irwi, warwi, dan sampaikan khairama, sebaik apapun, tahfadu, yang engkau hafal. Ya, ada 3 poin dari makalah ucapan beliau: menulis, menghafal atau menjaganya, yang ketiga menyampaikan, menyebarluaskan. Jadi yang kita dengar apapun itu, kalau sekiranya itu baik, ada yang lebih baik, ada yang terbaik, hendaknya dicatat. Nih, Buya Singen sering menyinggung, sering negor lek wonten santri mboten beto pulpen. Nggih. Pulpen niku senjatane santri. Nggih. Atau selalu di kantong niku kudu wonten pulpen. Nggih, termasuk dalam kalian Buya Singen dididik ngoten. Ndek sakmu kudu ana pulpene le. Ana sewaktu-waktu lek ana pelajaran atau pengen dikongkon, pengen iso ndang nyatet. Kalau kertas, kalau ndak ada kertas kan iso pengen tulis di tangan kan iso. Ya, tiyang singen kadang nulis ten tangane ngoten. Nggih. Apalagi walaupun mungkin kita ingat, kita apal, ya. Walaupun itu perkara yang sepele. Buya singen lek injing ngoten langganan koran mesti selain koran-koran yang apa yang diantarkan oleh apa agen penjual koran, ya kadang ngengken santri, ngengken putrane. Lek Buya singen aku tukokno koran Surya, Jawa Pos, Malang Pos, Pelita waktu niku nggih, memorandum iki tulisan. Walaupun nggih setiap hari yang dibeli koran-koran itu mesti koran niku nggih. Mesti Buya ngengkene kali tulisan. Sampun hafal Buya. Pelita, Jawa Pos, Malang Pos, Surya, memorandum. Nggih, mesti gangsal niku. Yang selain itu tambahan biaya. Yang mesti tumbas singen niku. Nggih, damel bahan ngaos, damel bahan nopo. Kalau namung gangsal apal Buya, sampun apal. Lho, duduk masalah apal gak apal lele. Pean gak ro, setelah ini ada kejadian apa pean ndak tahu. Cateten, ya, cateten. Kalau bisa dicatat di kertas. Mungkin setelah pean tak kongkon, terus pean ketemu mbek umie, ya, ketemu dengan ibunya, terus ibu kita memerintahkan kita untuk melakukan sesuatu yang sifatnya wajib seumpami. Walaupun ayah memerintah lebih dahulu, Cuma sami-sami perintah yang harus dilaksanakan, seumpama sama-sama penting, sama-sama mendesaknya, maka lebih utama perintah ibu. Pean mari tak kongkon, pean metu ketemu umi. "Lih, tolong iki ngene, nang kono ngene." Akhirnya pean gak sida nukokno koran saat itu. Ya. Ya apa carane? Ya pean ngongkon santri, pean ngongkon sopo, "Aku tolong mau diutus Buya nukokno koran, cuma karena saya sekarang diperintah umi, tolong tukokno di pertelon koran, iki korane." Kantun ngekei kertas tok, iki duwe, iki korane iki. Enak. Lah lek pean terus gak ono catetan, gak ono apa, "Aku mau diutus Buya, ku tukokno koran Pelita, Jawa Pos." Nggih, lek areke cerdas anu cepet nyantol, "Oh nggih, siap, pun semerap kula punan korane Buya napa mawon." Tapi lek laline lolak lolo. Jika kan kita kan mboten semerap. Nggih. Akhirnya ngene ku wau saged keliru barang. Sing dukani nggih kula sanes larene malian. Ya. Ndak masalah kita mengalihkan perintah orang tua kados ngoten niku kalian Buya sanjange ngoten, cateten li, sembarang cateten. Ya. Jadi selalu Buya dulu menekankan wonten pulpen. Niku senjatane santri ngoten. Ya, jadi uktub, kata Habib Ali tadi, tulislah dari yang terbaik apa yang kau dengar. Kemudian hafalkan dari yang terbaik apa yang kamu tulis, sudah kamu tulis, murojaah, apalno, iling-ilingen, jogon. Setelah itu dalam penyampaian apa? Cari yang terbaik juga. Tiga poin penting niku wau. Lah niki dalam rangka tahsil. Lah panjenengan sedaya sekali lagi mboten kudu dados ngentosi dados ustad, dados mubalig, lare-lare pondok mboten ngentosi wangsul sampun lulus mboten. Kita kan sering nulis-nulis, nggih. Nah, mulai zaman samangke zaman media napa? Media sosial. Oh, jenengan biasa kan nulis-nulis, nulis status, nulis nopo ten WA, nggih. Nah, alhamdulillah mau ngaji nerangno ngene ditulis di status atau mungkin kepada saudara kita. Ini yang disebut dengan tahsil. Ya. Jadi kita ngaji, mempelajari atau membaca sesuatu kemudian kita nukil, kita tulis ulang, itu yang disebut dengan tahsil. Lah niate nopo niku? Niki keterangane. Nggih, niat al-qiraah wa tahsil. Yang pertama, nawaitu fi tahsilil kutub lillahi ta'ala. Yang pertama jelas kita niatkan kita tahsil itu tadi menghasilkan ilmu semata-mata karena Allah Ta'ala, wa taqarruba ilaihi, dan mendekatkan diri kepada Allah, ibtigha'a mardhatihi, semata-mata mengharap ridho saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas. Sedaya amal ibadah, amal kebaikan, monggo kita selalu mengingat bahwasanya niat pertama itu semata-mata mendekatkan diri untuk mencari ridhanipun Gusti Allah. Karena kalau kita mencari ridhonya makhluk, dalam bahasa ulama menyampaikan, sampean tidak akan bisa mendapatkan ridhonya makhluk, kerelaan makhluk. Nggih. Karena setiap makhluk niku berbeda pikiran, berbeda karakter. Nggih. Kita lek pingin sedaya makhluk yang ada di sekitar kita niki lego minimal, nggih, minimal. Minimal orang-orang yang ada di sekitar kita. Niki mboten saged. Bahasane ulama mboten saged. Tapi lek ridhone Allah gampang. Nggih. Napa maksudipun? Terkadang apa yang kita lakukan, apakah itu dari ucapan maupun perbuatan, niki lek kalian sami menungsone wonten mampun komentarnya, dan komentar ndak selalu positif. Gampangane lek nuruti omongane wong nggih mboten dadi. Nggih. Nggih kados critane sinten niku wonten napa? Ada dua orang yang masuk di satu kota sambil membawa keledai, nggih. Ditumpaki bareng, bapak mbek anak numpak keledai. Ketemu tiang, wong gak sakaken nang kewan. Nggih. Keledai cilik ngono ditumpaki wong loro. Nggih. Akhirnya anaknya turun, pengen turun, "Lih, muduno lih." Nuruti omongane wong niku wau. Nggih. "Muduno lih, sakaken ditumpaki wong loro." Sing numpak bapake. Anake nuntun. Kepanggih orang lain, bapak gak sayang nang anake. Bapake numpak, anake kongkon mlaku. Keliru malih, Pak. Ganti, munggah oleh, aku ae sing mlaku. Ketemu orang lain, ya napa, Pak? Anak gak duwe unggah-ungguh, gak sopan, bapake kongkon mlaku, anake sing numpak. Keliru malih. Mari mudhun ae le, mudhun kabeh le, mlaku kabeh dituntun. Nggih. Ketemu orang lain, wong gak iso manfaatno barang sing digawe. Wong keledhek jaran iku gunane ditumpaki, iki dituntun. Wong bodoh iki, keliru malih. Nggih. Niki lek nuruti omongane tiyang, kerelaan orang. Ya. Tapi kalau kerelaan Allah, keridhaan Allah, ya ini yang kita harapkan, ya. Artinya apapun yang kita lakukan dari amal perbuatan baik, monggo semata-mata kita niati yang pertama untuk mencari ridhonya Allah. Terlepas panjenengan sampun ngaos nopo dereng ten bab niku, apapun itu, apapun, walaupun nanti akan kita jelaskan di kitab niki ya beberapa hal walaupun yang sifatnya sepele. Nggak usah langsung kita sampaikan kitab niki, Kitabun Niyat ini membahas tentang niat-niat yang baik, menuntun kita selaku hambanya Allah, selaku umatipun Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam untuk selalu menjaga kebaikan dari sisi dalam, dari sisi batin kita, dari niat. Ya, saking niat kan urusan hati, ya. Apapun itu, walaupun tidak semuanya dijelaskan oleh beliau Habib Sa'ad Al-Idrus, tetapi nggih sebagian besar mewakili untuk nanti bisa kita kiaskan, kita samakan hukume. Contoh, lek kitab niki wonten niat nopo, niat jagongan, Mbak. Ya, wis jagongan lah sehari-hari jagongan. Nanti jagongan, opo niate jagongan? Nanti ngopi nang warung, opo niate ngopi? Wonten mriki niate ngopi. Niat jagongan, niat ngopi. Nggih, niat nopo? Naik kendaraan, niat tamasya. Nanti dolen mlaku-mlaku, opo niate mlaku-mlaku? Ditoto, nggih. Agar apa yang kita lakukan itu ada nilainya, nggih. Tidak berlalu begitu saja tanpa ada manfaatnya, tanpa ada keberkahannya. Ampun. Kembali kepada niat niki tadi, yang pertama semata-mata mengharapkan mardhotihi, ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Lalu yang kedua, nawaituhu lillahi ta'ala, nawaitu bihadza tahsil wal istinsah mahabbatallahi ta'ala azza wajal. Yang kedua, niat untuk mendapatkan mahabbah. Ya. Niat untuk mendapatkan mahabbah atau cinta saking Allah Subhanahu wa taala. Ya. Karena bagaimanapun apa yang kita lakukan, duduk saat niki, kita contohkan yang paling dekat pun saat ini, panjenengan sedaya hadir ten majelis taklim, ya. Ini merupakan satu kebaikan yang kita diajarkan melakukan hal tersebut oleh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Hadir di majelis taklim tok lungguh tok niku pun wonten nilaine, nggih. Sampun kuatos, waduh Gus Udin mau nyinggung sing nyatet, aku gak nyatet, aku lungguh tok ndek kene. Tapi dengan pun niat berangkat, niat ngaji, niat hadir di majelis pengajian, niku pun wonten nilainya. Pada bahasan apa sih niat belajar dan mengajar sing niku insyaallah wonten keterangan bahwasannya kumpulan seperti ini kumpulan yang tidak akan rugi. Dalam bahasa hadis, tiang sing lungguh-lungguh ten majelis taklim, ten majelis zikir tidak akan rugi. Nggih. Bahasane Kanjeng Nabi, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Mereka adalah sekelompok orang yang la yashqa, tidak akan celaka, tidak akan rugi, la yashqa bihim jalisuhum, orang yang duduk bersama mereka. Hadis qudsi niki, ya. Hadis qudsi. Jadi lek saking permulaan hadis nggih, setiap perbuatan, setiap ucapan, apapun yang kita lakukan ini wonten sing nyatet, yaitu malaikat rokib atid, antara lain divisi pencatat amal. Ketika menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala, Gusti Allah tanglet, lapo wong-wong iku. Ya, isu-isu di Nurul Ulum iku lapo iku Jumat pagi iku seumpami. Nggih. Kata malaikat, Tiang-tiang nyuwun keutamaan saking panjenengan ya Allah, mengharap kebaikan darimu dan engkau tahu, engkau lebih tahu. Niki adab, Pak. Akhlak tata kramane malaikat ditangleti jawabane ngoten, nggih. Tiang-tiang niku nyuwun kesaenan saking panjenengan, nyuwun ganjaran saking jenengan, nyuwun balasan baik saking jenengan dan engkau lebih tahu. Ngan tanglet tapi jenengan pun semerap jawabane Gusti. Ya, tanpa saya beritahu karena Allah Maha tahu. Nggih. Kata Allah, iya, entuk wong-wong iku mau. Terus lapo maneh? Karepe wong-wong iku lapo? Mereka memohon perlindungan kepadamu dari murkamu, dari siksamu. Dalam rangka menjauhkan diri dari murkanya Allah yang ngaji niku. Kata Allah, iya, entuk wong-wong iku mau. Terus saya malaikat, tapi wonten niku tiang setunggal mboten niat niku asline. Mboten niat ngaji. Keterangan hadis, dia datang duduk di tempat tersebut li ajlid dunya, karena urusan dunia, mboten urusan ngaji, sanes urusan akhirat. Dados nagih utang. Ceritane wonten sahabat nagih utang, nggak ketemu di rumah, nggak ketemu di toko. Lah Jumat, oh biasanya ngaji nang Nurul Ulum, dicegat ae ndek pengajian niki. Niate nagih utang. Ya. Maka Allah menjawab, humul qaumu la yasqa bihim jalisuhum. Mereka adalah sekelompok orang pengajian niku wau yang tidak akan celaka siapapun yang duduk bersama mereka. Jenengan sing dagang seumpami teng kampung jenengan wonten pengaosan, terus teng mriku niate mboten niat ngaji, niat dodol. Nggih. Tapi selama duduk bersama orang-orang sing ngaji mboten rugi, tetep angsal, Pak. Tetep angsal. Apapun niku, menangi teng mriku. Nggih, kita hadir di majelis taklim, majelis zikir seperti itu. Ya. Lah ini semata-mata kita cari tadi niku wau mahabbah, ya, karena Allah cinta terhadap perkumpulan seperti ini. Allah suka, ya, sayang kepada hal-hal yang berhubungan dengan keilmuan, ya, atau hal-hal yang berhubungan dengan pendekatan diri kita kepada Allah semata-mata mengingat Allah Subhanahu wa taala. Sampun nomor kali niku niat mahabbah lillahi taala. Yang ketiga, wasa'ya fi biqa'il ilmi wa adami indirasihi. Niat untuk mengupayakan fi biqa'il ilmi, menetapkan ilmu, menjaga ilmu, wa adami indirasihi, dan tidak menyia-nyiakannya, tidak menghapuskannya. Indiros menghapus, ya, menghapus bekas, menghapus athar, ya. Jenengan nyatet niku kersane mboten ical. Bahasane yang sering disampaikan oleh Abuya Muhammad Kamal Fauzi Syifa, mucal ten lari pondok, kitab taklim napa Ustaz Sultan, kitab taklim, ya. Kalau ilmu itu diibaratkan seperti hewan buruan dan tulisan itu sebagai apa le? Tali kekangnya, ono tali ini, ya. Cene gak ucul ditaleni iki, ya. Apalagi kalau kita menyadari napa niku wau diri kita sendiri, kemampuan diri kita, nggih. Gampangane lek khususnya kepada santri, nggih, ngapunten, nggih. Kepada santri sering kita sampaikan, lho, sik tas krungu, lho cateten li, ya, cateten. Ya. Jangan terbiasa tidak mencatat pelajaran, khususnya kepada santri. Ya. Jangan pakai alasan wonten makalah, Pak, ten pondok niku wonten makalah al ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu berada di dalam hati, tidak di dalam baris tulisan. Ngoten ngoten. Kadang-kadang lari-lari sing mboten nyatet niku alasane lho, ilmu niku ten jero ati, Gus. Nggih, ten pikiran, mboten ten tulisan. Nggih. Kita sampaikan, iya, iku lek kaya Imam Syafi'i wae. Al ilmu fi sudur ni makalah Imam Syafi'i niki. Nggih. Lek pengen kelasnya kaya Imam Syafi'i, gak apa-apa. Al ilmu fi sudur, memang kelasnya sudah seperti itu. Beliau nyatetnya di dalam hati, ditanamkan. Kan saged bayangaken. Beliau nulis tapi tetap pakai nulis. Walaupun kalau dibuat di nalar akal mboten nutut kita, Pak. Ya. Imam Syafi'i lek ngaos sami. Ndak bawa buku, ndak bawa kertas, ndak bawa pulpen, ndak punya memang. Ndak, dalam kondisi ndak punya. Ya. Begitu semerap wonten Imam Malik ngajar hadis di Masjid Nabawi, beliau izin ke ibunya, masih alit, usia 8 tahun insya Allah. Kalau pengen ngaos wonten Imam Malik niki guru besar ilmu hadis niki. Ya, mumpung beliau mucal ten mriki. Ya le budal. Niku lek nyatet kali tangan niki. Niki kertas ini. Pulpen nih driji. Tintai idu. Nggih. Imam Syafi'i lek modal ngaji pertama singan ngoten, Pak. Nggih. Karena emang ndak mampu. Jadi duduk di belakang terus Imam Malik lek nerangan hadis nggih. Selalu disampaikan dengan sanadnya ya. Beliau kelasnya sudah kelas nopo yang hafal beribu-ribu hadis. Nggih. Kan ada istilah-istilah dalam ilmu hadis seperti Al-Hafidh Imam Nawawi, Al-Hafidh Suyuti, Imam Suyuti, Jalaluddin As-Suyuti, Tafsir Jalalain ya. Itu dalam ilmu hadis beliau kelasnya Al-Hafidh. Al-Hafidh niku mboten sekedar nama, julukan niku. Lek ilmu hadis julukan ya. Peringkat. Al-Hafidh adalah orang yang hafal 300.000 hadis. 300.000 hadis di luar kepala beserta sanadnya. Dari siapa, dari siapa, dari siapa. Niku Al-Hafidh. Wonten sing 400. Nggih. Seperti Imam Ahmad bin Hambal 400.000. Ada yang disebut nopo istilahnya alamatud dunya, alamatud dunya. Ah, Imam Ahmad bin Hambal ini alamatud dunya insyaallah. Ya 500.000. Wadah, ribuan. Ya. Lah Imam Syafi'i ngoten niku. Ngaos ten Imam Malik lek nerangaken ngaos selalu pakai sanad. Saya mendengar satu hadis dari guru saya, namanya siapa seumpami. Ini saya Muhammad bin Hasan seumpami. Muhammad bin Hasan mendengar dari gurunya. Ya, saya ya sinten Imam Hanafi ya. Imam Hanafi mendengar dari sahabat seumpami sinten an Rasulillah. Kalau dari Rasulullah karena beliau ngajinya di Masjid Nabawi ten Raudhah ngajinya. Jadi makamnya Rasulullah di sebelah kanan beliau ya. Dari sahabat saking beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu nuding sarean. Niku Imam Malik lek ngaos modele ngoten. Lah ketika menerangkan hadis pertama, al haditsul awal, al haditsul tsani, hadis kedua, saya mendengar hal sampai berpuluh-puluh hadis. Lah ketika nyampe akan ngoten melihat seorang anak kecil ten wingking model ngajine ngoten, Pak. Nggih. Kali napa? Nggih, kali drijine ngoten dilat itu dilat ngeten terus ngeten. Nggih. Ngoten niku tangannya kadang digosok-gosok ngeten. Nggih. Di hatinya Imam Malik, sapa arek cilik dulinan itu iki? Nggih. Di tengah-tengah ngaji dibiarkan. Setelah ngaji dipanggil, "Le, rene le." Ayo alit, maju. Sapa jenengmu? Muhammad. Anake sapa kon? Anake Pak Idris Asy-Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i kecil, ya. Omahmu ndi? Mriki mawon anu. Le, iki majelis taklim, majelis gede le. Sing ngaji iku ustad-ustad, mubalig-mubalig, kiai-kiai akeh. Ya. Lek wayahe ngaji aja dulinan. Lho. Ngan ningali kula dulinan. Lha ya aku mau ndelok ket mau awakmu nulis-nulis ngene. Dulinan itu. Lho kula mboten dulinan, kula ngaos niku. Kula izin ten ibu kula hadir ten mriki ki ngaos. Nggih. Lah kok kayak ngono? Ya karena saya ndak mampu untuk beli beli kertas, beli pulpen, beli tinta ndak mampu. Kula senes tiyang sugih. Akhirnya kalau pikir-pikir, lah wong Gusti Allah wis ngekeki buku, Gusti Allah wis ngekeki pulpen, Gusti Allah pun maringi tinta. Nggih kula catet, keterangan jenengan kula catet. Mangke lek pun full nggih kula gosok. Full sampai sak meter kan kula hapus, oh, dikosongi maneh kertasnya, nulis maneh teko awal, teko dhuwur malih. Imam Malik arek iki guyon arek iki. Oh, mosok nulis di tangan kaya ngono. Nggih. Saestu kula ngoten. Nggih. Sik. Lek pancen awakmu iki mau nulis apa yang saya jelaskan di hari ini, coba saya terangno siji ae. Ya. Lah kadang terangaken iku sampai 40 hadis, Pak. Kata Imam Malik, "Pun bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Al haditsul awal." Kali gayane kali ningali kertas kan. Al haditsul awal. Hadis yang pertama, panjenengan Imam Malik mendengar satu hadis dari gurunya, ya, Syekh Muhammad bin Hasan, Muhammad dari gurunya Imam Hanafi, Imam Hanafi dari sahabat, Sayyidina Abu Hurairah, Sayyidina Abu Hurairah mendengar dari beliau, Kanjeng Nabi Muhammad SAW, hadisnya seperti ini. Disampaikan. Ya. Mantun niku al hadis tsani, hadis kedua, terang. Sampai 40 hadis. Wapal. Nggih. Padahal modalnya nggih buku sak meter niki wau. Kata Imam Malik akhirnya, oh arek iki cerdas arek iki. Ya, arek iki cerdas. Ya. Akhirnya ya wis, percaya aku kamu nulis. Mari ngene, meneh lek ngaji aja di mburi, di ngarepku lek ngaji. Dan baru mengakui kecerdasan EQ-nya Imam Syafi'i ini ku wau. Ya, kita sampaikan arek pondok wayah ngaji, apalagi ilmu-ilmu yang mungkin barusan mendengar. Ya. Tas krungu sampun mek mantuk-mantuk tok ngeten lho, cateten le, cateten ya. Karena kita sampaikan kepada santri-santri apa? Napa niku? Karena belum tentu pean nanti bisa mengingat, belum tentu Anda nanti bisa mengetahui ini sumbernya dari mana. Nggih. Nggih kita niki sing murojaah, kadang kita sampaikan, iku ana di kitab iki, halaman sekian, iku hadis nomor iki, hadis riwayat Imam Turmudi, di Sunan Turmudi hadis nomor sekian di bab ini. Enak wis. Kita tinggal menukil ya, mboten syukur-syukur ketika nanti menyampaikan niku wau. Ngoten. Atos kita mengupayakan untuk tahsil, membaca, menghasilkan apa yang kita pelajari saking ilmu niku, wa adami indirosihi, dengan tidak menghapus atau tidak meninggalkan bekas dari apa yang kita kaji. Nih, niku wau kita mengupayakan hal tersebut ya, ada makna usaha di situ. Dan setiap usaha yang dilakukan oleh hamba niki jelas nilainya lebih besar dari apa yang tidak diupayakan ya. Nomor 3 niku. Nomor 4, wa nawaitu bihi mahabbata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi nashri syariatihi wa isya'atiha. Dan saya niatkan menghasilkan ilmu ini semata-mata mengharap mahabbah, cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nashri syariatihi, dalam menyebarluaskan syariat ajaran agamanya. Dalam bahasanya Kanjeng Nabi, hendaknya yang hadir menyampaikan kepada yang tidak hadir. Ya, ketika Rasulullah menyampaikan khutbahnya ten Haji Wada, nggih manten niki alhamdulillah jamaah haji Indonesia, alhamdulillah tahun niki pun insyaallah pun berangkat haji. Kita patut syukur alhamdulillah seakan ngentosi kali tahun kirang langkung nggih. Lah niku ketika di Haji Wada Kanjeng Nabi berpidato khutbah perpisahan, kemudian ada kata-kata terakhirnya, orang yang hadir fal yuballi, hendaknya orang-orang yang hadir memberitahukan kepada yang ghaib, yang tidak hadir. Ya, dari situ kita dituntun untuk menyebarluaskan apa yang ada saking Gusti Allah, saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, dalam rangka menyebarkan ilmu, dalam rangka amar ma'ruf nahi mungkar. Keranten masalah wangsul, ya, insya Allah sudah kita singgung di pertemuan yang lalu, termasuk tentang lapar kemarin, kita menghindarkan diri dari murkanya Allah. Niku kalau kita purun nyebaraken ilmu, purun amar ma'ruf nahi mungkar. Amar niku ngejak perintah, ma'ruf niku kesaenan, nahi itu mencegah, mungkar maknanya di kemungkaran, keburukan. Nggih. Kita lek mboten purun amar ma'ruf nahi mungkar, khawatirnya nanti mendapatkan murkanya Allah. Nggih, dibenci kali Gusti Allah, mendapatkan laknat Allah, naudzubillah min dzalik. Makanya niku wau kita ngaji, kita nyatet, mangke saged disinaoni kembali dalam rangka mencari. Mengharap mahabbah saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyebarluaskan syariatnya, untuk beramar ma'ruf nahi mungkar. Keranten niku wau nek mboten, nyun sewu kita singgung, kita wong salah langsung ngapunten, sekedar mengingatkan kembali. Kita ini sering salah kaprah, kita sering salah kaprah. Ketika kita melihat kemungkaran terus kita negor atau kita melakukan kebaikan, kita ngajak orang lain melakukan kebaikan. Keesokan harinya kita mboten purun ngejak malih. Keesokan harinya kita ndak mau negor lagi dengan alasan gugur kewajiban. Niki bahasa gugur kewajiban niki umum, Pak, di masyarakat kita umum. Aku tau ngandani, gugur kewajibanku. Gugur ketika itu, ketika kita bertemu kemungkaran hari ini, nggih, hari ini. Jenengan wangsul saking mriki melihat satu kemungkaran. Nggih, seumpami wonten lare pondok seumpami melakukan kemungkaran napa pun, nggih. Guyuran mbek koncoe terus melakukan isuk napa lah, julung jungkrakno koncoe sampai nyosop napa ya napa, terus jenengan, "Le, ojo le, saken le." Ya. Saken nyosop ngene, irunge bangir dadi tipis ngene kok sumane ngene. Ojo, saken le. Pun Jumat depan jenengan ningali malih anaknya sama. Jenengan eling, eling aku klambine padha, kupluke padha, sarunge padha, arek iku maneh, jungkrakno koncone maneh sumane. Niku kita tetep punya kewajiban. Mboten terus aku wis tau ngelingno kapan, Jumat wingi, gugur kewajiban. Yang gugur kewajiban Jumat kemarin. Yang kewajiban sekarang belum. Ngaten nggih. Jadi setiap kita melihat kemungkaran, kita wajib mencegah. Setiap kita melakukan kebaikan, kita wajib ngajak amar ma'ruf niku wau. Setiap kesempatan, setiap ada kesempatan, ada waktu. Jadi istilah gugur kewajiban niku mboten pas kalau kita hanya menyampaikan satu dua kali. Nggih, niki salah kaprah. Lah, kalau kita seperti itu, khawatirnya Gusti Allah murka, Gusti Allah duka. Dasarnya Quran apa kalau ini? Surat Al-Maidah. Quran surat Al-Maidah ayatnya 7 78 79. Quran surat Al-Maidah ayat 78 79. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lu'inal ladzina kafaru min bani Israila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna am munkarin fa'aluh labi sama kanu yaf'alun. Ya. Dan ayat itu Allah menjelaskan orang-orang kafir dari Bani Israel mereka dilaknat oleh Allah bima asaw, sebab kemaksiatan mereka, wa kanu ya'tadun, dan mereka melampaui batas. Nopo bentuk maksiati? Di ayat selanjutnya Allah menjelaskan kanu la yatanahawna an mungkarin. Mereka tidak mau mencegah kemungkaran fa'alu yang mereka kerjakan. Labi sama kanu yaf'alun, maka seburuk-buruk apa yang mereka kerjakan. Mboten purun nahi mungkar. Ya. Dengan alasan aku wis tau ngandani, aku wis tau nglarui, gugur kewajiban. Dan itu disebutkan tanah hadisipun Kanjeng Nabi, ini adalah kesalahan pertama Bani Israel sehingga mereka dimurkai oleh Allah. Mereka disebut dalam Al-Qur'an sebagai al-maghdub, orang yang dimurkai. Makanya kita ngaji, panjenengan nyatet nggih, terlepas yok napa niku wau, monggo kita niati mencari mahabbahnya Rasulullah dalam rangka menyebarluaskan ilmunya, menyebarluaskan syariatnya. Ya, karena kita ndak tahu, Pak. Nopo sing sae damel kita niki kita mboten semerap. Tapi Allah dan Rasulnya sudah memberitahu kepada kita. Kita ndak tahu kapan batas usia kita masing-masing. Umur kita niki kari pinten nggih mboten semerap. Nggih. Dan hadis niki sampun sering kita dengar. Jenengan insya Allah sampun apal ketika tiang niku sedo sing kari kantun napa? Kantun tiga bahasane hadis Kanjeng Nabi. Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin. Ngoten niku. Ilmin yuntafa'u bihi. Sing nomor kali ini ilmu yang bermanfaat. Kita mboten semerap dalam rangka menyebarkan ilmu. Sekali lagi mboten kudu dados ustad, mboten kudu dados mubalig, nggih. Mboten kudu dados mubalig. Namun sekedar itu nilai kebaikan, nggih. Nggih niku wau contoh wonten lare buang sampah sembarangan. Jenengan senes ustad, senes pengurus, senes nopo, lho le lah sampahe dek, tong sampahe dek ngarepe pean kono kok. Karek maju titik, karek anu. Ngono. Jane gak rusuh ya. Nggih. Gara-gara niku terus tiang sadar, atau lare pondok sadar. Akhirnya selalu buang sampah di tempat sampah jenengan, gara-gara jenengan. Maka selama dia buang sampah masuk jenengan tilar, nggak angsal kiriman, Pak. Terus kiriman ilmu niku. Ya, kiriman dari apa yang dia lakukan. Karena kita tidak tahu apa yang terbaik bagi diri kita, tetapi kita sudah diberitahu oleh Allah dan Rasulnya, monggo kita saestu-estu memanfaatkan termasuk hadir kita sedoyo, hadiripun panjenengan, khususnya para jamaah secara umum. Nggih. Monggo ngaos niku kita niati untuk mengamalkan ilmu. Niat untuk menyebarluaskan ilmu. Ngamalaken minimal untuk dirinya sendiri, menyebarluaskan minimal untuk lingkup keluarganya sendiri. Ngaten. Niku nomor sekawan. Wa kathrata atba'ihi, selain mendapatkan mahabbah Rasulullah dalam rangka menyebarluaskan syariatnya, juga diniatkan untuk memperbanyak pengikutnya Rasulullah, betul-betul mengikuti Rasulullah. Dalam bahasa Al-Quran, kul, katakan wahai Muhammad, Allah menyampaikan kul, katakan wahai Muhammad kepada umatmu, in kuntum tuhibbunallaha, jika kalian mengaku mencintai Allah, fattabi'uni. Ya. Perintahe Gusti Allah ten umate Kanjeng Nabi, kalau memang kita ini mengaku cinta Allah, Masya Allah, kalau mireng kata-kata cinta Allah, Umi, kenang-kenangane Umi, Umi almarhum Umi Khalifah. Nih, selalu ten lare pondok, ten jamaah, yang selalu didengung-dengungkan ngantos akhir hayat nggih kali niku. Cinta Allah, cinta Rasul, cinta Allah, cinta Rasul. Ya salah satu dasarnya niku. Kalau kita niki ngaku cinta ten Gusti Allah, kata Allah, sampai nonang umatmu fattabi'uni, maka ikutilah aku. Aku niki sinten? Kanjeng Nabi. Nggih. Ya napa carane mengikuti Rasulullah? Salah satunya ten bahasa apa yang kita pelajari hari ini, yaitu dengan cara kiroah, ngaji, belajar, wa tahsil, dan menghasilkan, menyimpulkan untuk bisa disampaikan. Ya, kita betul-betul menjadi pengikut sejatinya Rasulullah. Nggih, mboten sekedar elok-elokan. Nggih. Karena lek sekedar elok-elokan, kata orang barat singen ngarani tiyang Islam niki disebut Muhammadanism, ya, aliran kepercayaan yang mengikuti Muhammad. Jangan tiyang barat ngoten, asline mboten, ngikuti Allah dan Rasulnya sing bener. Nggih, agama Islam niku tumut Gusti Allah, tumut Rasulullah, mboten namung tumut Rasulullah. Dan apa yang kita lakukan dengan mengikuti Rasulullah niki mboten karepe Rasulullah. Apa yang disampaikan oleh Rasulullah niku nggih saking Gusti Allah. Lah kita niat ini tadi untuk memperbanyak atba, biar kita niki dianggap dimasukkan oleh Allah tergolong pengikutnya, pengikut sejatinya. Ya. Karena kalau kita mengikuti Rasulullah dalam bahasa Al-Quran tadi, ya napa terusannya ayat? Fattabi'uni yuhibbukumullah, maka Allah akan mencintai kalian, wa yaghfir lakum dunubakum, dan mengampuni dosa-dosa kalian. Disenengi Gusti Allah, di ngapura dosa-dosane kalian Gusti Allah. Lho mek ngono tok. Lho mboten mek ngono tok, Pak, niki larang regane. Nggih. Angsal cintane Gusti Allah sing niat sing nomor pinten sing pertama nomor kalih wau niku pun nilainya sangat besar. Dereng mendapatkan ampunan saking Gusti Allah. Keranten lek tiyang tasik wonten dosane dereng di ngapura, benjing akhir kehidupane dos pundi? Ten akhirat dos pundi? Tanggung jawab. Tanggung jawab nggih ten neraka. Tiyang mukmin tapi sik wonten dosane dereng di ngapura, nggih diadab kali Gusti Allah, disiksa. Siksa ten neraka, dan siksa neraka tidak gampang. Bahasanya Allah, inna adzabi lasyadid. Lho, siksaku iku nemen lho ya, syadid, aja bayangno gampang. Ten hadisnya Kanjeng Nabi niku ditangleti. Wonten sahabat tanglet Kanjeng Nabi, jenengan late ningali neraka. Iya, gambarane tau ro aku. Nopo siksa sing paling wenteng niku nopo? Ten neraka sing paling wenteng, paling ringan nopo? Wong iku dikei watu tapi teko mawa, batu dari bara api. Mari ngono, wong iku mau kongkon ngidek. Ya. Lho gak gelem mboten saged, Pak. Ten akhirat mboten saged. Gelem gak gelem wis mesti kon ngidek-ngidek. Nggih. Diidek mari ngono uteke umep sampai mecahno sirahe. Niku sing paling wenteng, paling ringan. Nggih. Naudzubillah min dzalik. Mugi-mugi kita sedaya diselamatkan sang siksa neraka. Mugi-mugi saderenge ajal menjemput kita semuanya, semoga kita diampuni dosa-dosa kita sehingga kita tidak harus mempertanggungjawabkan perbuatan kita di nerakanya Allah nanti. Nggih. Lah niki wau bahasane ngoten, kalau kita mau itba mengikuti Rasulullah, maka selain mendapatkan cintanya Allah, kita juga akan diampuni dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa nawaitu bihadza tahsil wa ma sadara minni min qaulin aw amalin at-tabarruk bidu'ail ulama wal auliya wasolihin wasairil muslimin wa talabi syafaatihim binasri ulumihim wa naqliha ila man lam tubli ila man lam tublihu. Nomor pinten niku? Nggih, pokok nomor selanjutnya ya. Akun dalam nomor gangsal. Saya niat menghasilkan ilmu ini dan apapun yang muncul dari diri saya, kata beliau Habib Sa'ad Al-Idrus, apakah itu dari ucapan atau perbuatan, kita niati untuk tabarruk, ngalap barokah, mencari keberkahan, bidu'ail ulama, dengan doanya para ulama, ulama akhirat maksudnya, wal aulia, dan para walinya Allah, orang-orang yang dekat dengan Allah, wassolihin, dan orang-orang yang soleh, orang-orang baik ya. Wasairil muslimin, dan doa dari seluruh umat Islam, wa talabi syafaatihim, mencari pertolongan mereka, mencari syafaat mereka, binasri ulumihim, dengan cara menyebarluaskan ilmunya. Nggih. Pokok niat yang nomor 5 niku ngalap barokah, mencari keberkahan ya. Jenengan nulis saking bahasan niku, walaupun niku ada beberapa kategori teng mriku ya, ada beberapa kategori, ada istilah ulama. Ulama niku tiang sing ngerti, tiang sing ngerti niku disebut ulama. Wal aulia, para walinya Allah. Sering kita singgung, wali niku juga bisa bermakna qorib, waliyun maknanya qoribun, waliyullah qoribullah, orang yang dekat dengan Allah. Mboten kudu saged mumbul, saged selulup, saged nopo, mboten nggih. Kadang-kadang waline Gusti Allah niku nggih mboten ketingal karomahe, Pak. Mboten kudu nopo sing waneh ya nopo, mboten ya. Karena wali kan wonten kali, ada wali masyhur, ada wali mastur istilahnya. Masyhur niku sing ketok, mastur niku sing gak ketok. Ya. Lah gak ketok ya gak asik, gak anu lho, gak asik. Wonten makalah kam min masyhurin bibarokatil mastur. Berapa banyak orang-orang terkenal nopo wali nopo boten niku karena keberkahan yang tertutup, yang tidak terkenal. Siapapun tokoh-tokoh yang ada di dunia niki ya, selalu ada orang-orang yang berperan membantu. Sinten mawon pun, sinten mawon. Oh iku jenderal besar iku, jenderal ngene. Siapa yang berperan? Wong tuane yang jelas. Kebanyakan para tokoh-tokoh dunia niki selalu ada orang-orang yang ada di belakangnya mendorong. Nopo niku ibuke, nopo niku bojone. Nggih. Ndak terkenal, ndak tertulis ten sejarah, mboten tertulis, asmone mboten tertulis. Ya. Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam orang yang besar seperti itu, ya keagungannya seperti itu, di awal-awal dakwahnya wonten sinten? Wonten Sayyidah Khadijah, wonten garwane. Ya. Siapapun sudah. Ya. Nah, bahasanya niku wau kam mim masyhurin bi bakratil mastur. Arek-arek pondok menipen dadi apa ae le, dadi apa ae, dadi wong model kaya apa, dadi presiden atau apa. Itu semuanya pasti karena jasa orang tua. Ya jelas karena kasih sayang orang tua. Lek wong tua gak sayang, iso ae pen biyen lahir dibanting kan iso ae. Cuma eman aku pingin anakku dadi ngene, pingin dadi ngene. Mantun niku di nopo diwiriti nopo tas lahir diadani niku upaya jasa orang tua kita. Payan ditampani, diberseni, dikemuli, diadani, dikomati, dijenengi sing apik. Nggih. Diberi nama yang baik itu merupakan jasa dari orang tua kita. Nggih. Termasuk urusan nama. Nggih. Kula beberapa saat terakhir niki ngerubah nami lare tiga pun. Nggih, usum musim nikahan, musim lahiran. Musim lahiran. Nggih. Kadang-kadang kita niki ngasih nama ke anak itu lari-lari tiang-tiang sakniki kadang nggih saenake, pingin sing setil ngoten tok pokoke nggih, pingin sing setil ya, atau mungkin maknanya makna-makna ya yang biasa ya, makna biasa ya. Padahal nama niku wonten napa nggih, ada sirnya, selain ada doa, ada harapan dalam nama. Jadi kita ndak usah ikut-ikut apa arti sebuah nama. Lho wonten artine, Pak. Nggih. Karena benjing di padang mahsyar ketika kita dibangkitkan niku sing ditimbali jenenge. Jeneng napa? Jeneng sing dikei bapake. Nggih. Sapa? Nggih sinten? Muhammad bin Muhammad anake Pak Idris. Ngoten. Jenenge tiange kali jenenge bapake. Makane sampun syukur-syukur dibangkitno bareng. Jenengan saged bayangaken jenenge lek ngawur ngoten moro-moro. Nggih. Wah anak jenengi napa, Pak? Oh, kayak pelak unta berarti. Nggih. Unta, ya anak unta lho, sapa anake sapa dijenengi unta niku. Nggih. Itu merupakan hak anak, nggih. Wonten tiyang sowan ten Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, anak kula niki durhaka ten kula. Nggih, anak kula niki durhaka. Jenengan dukani Sayyidina Umar. Jane Sayyidina Umar, "Rih, rene rih, tak kandhani le." Sanjange anake sekedap Sayyidina Umar. Nggih. Apakah saya juga punya sebagai anak, saya punya hak dari orang tua saya. Hak anak sama dengan kewajiban orang tua. Hak orang tua sama dengan kewajiban anak, walak-walik punan niki. Sayyidina Umar, duwe kamu duwe hak. Nopo hak kula sebagai anak? Ibuke sing apik. Ngekeki jeneng sing apik. Terus mengajarkan Quran, iku hakmu iku. Ya. Artinya orang tua wajib memberi ibu yang baik. Wong salwangsul niki sampun diartikan anu lho nggih. Oh, mari kita golek ibu sing apik kan. Mboten ngoten maksude. Singen. Jenengan waktu nikah pertama ya, atau anak-anak mungkin santri-santri alumni yang belum menikah. Pengen kalau mau menikah cari sosok yang sekiranya nanti bisa jadi ibu yang baik buat anak pean. Itu maksudnya hak anak. Yang kedua memberikan nama yang baik, yang ketiga ngajarkan Quran. Sange yuga niku wau. Ngapunten Sayyidina Umar. Ibu kula niki bapak singen ketemu di dalan. Ceritane bapak ketemu di dalan seneng diregani dadi pun. Nggih dadine kula niki. Enggak jelas asal usule. Nggih. Terus kula niki kali bapak dijenengi Jual. Jual niku lowo, Pak. Kelelawar. Kelelawar salah wedok. Lek kelelawar lanang niku bahasa Arabe khofas, akhfas. Khofas niku apa? Kelelawar tapi laki-laki, jenisnya jantan. Lah kula niki arek lanang tapi jenengi napa? Lowo wedok. Nggih. Cara lari jalur aku gak jenengi jago, jenengi babon kula niki. Nggih. Lah nggih. Terus blas saumur urip bapak kula mboten nate ngajar Quran ten kula. Blas pun blas. Bu masuk bismillah mawon mboten. Kata Sayyidina Umar noleh ten bapake, sampean durhaka kepada anak sebelum anak durhaka nang sampean. Ya. Metu ngalih, males aku ndelok wajahmu aku. Diusir kalau Sayyidina Umar. Sing didukani malah bapake. Niku hake. Nggih, berarti waktu niki wonten rencang, wonten alumni, wonten napa kula nyambangi anu. Nggih. Namine sinten? Ngeten. Lho sing apik. Masuk setil, silahkan setil. Ya, cari di kamus. Bahasa asing monggo, bahasa apapun, asal itu yang baik karena ada harapan di situ. Apalagi nyun sewu, lek ten ilmu syariat, ten ilmu Islam niki wonten hitungan. Ada istilahnya numerik Islam, bukan ilmu numer, kok bingung. Numerologi bukan. Anak-anak pondok lek kate ngecek, pengen ngecek takok nang koncoku sing rada kemeru iki, nang Google iki. Nggih. Cari kata kuncinya numerik Islam. Ya. Numerik syariat atau numerik Islam, bukan numerologi mboten-mboten terus napa ngeramal anu mboten, beda. Numerologi dengan numerik beda. Nggih, numerik niku lek lare ngaos ten napa Aqidatul Awam napa-napa ten wingking niku wonten keterangan hitungan abajadun niku lho, Pak. Nggih, abajadun hawazun. A niku 1, B ba niku 2, jim itu 3, dal itu 4. Niku ndamel hitungan. Nggih, lek ahli sing ngeten iki gading biasane. Ya, ya Iman gading, ya Imat yang masih ada sekarang ya Ahmad Arif Yahya niku lek wonten lare sowan terus wonten perlu napa mesti tangleti. Jenenge sapa? Dihitung kali yai. Oh sakmene hitungane. Ya. Nanti disinkronkan, dipadukan kepada Asmaul Husna. Contoh gampang ngeten pun, contoh gampang, contoh gampang. Nami kula Ahmad Saifuddin. Ahmad Saifuddin. Ahmad Hamzah itu 1. Hamzah itu sama dengan alif. Kalau tak marbuto itu sama dengan tak, bukan dengan hak. Ahmad Saifuddin. Hamzah 1, hak abajadun hawazun, abajadun hawazun. Pokok lek kula total Ahmad Hamzah 1, hak niku 8, mat mim 40, dal 4, Saifuddin sin 60, ya 10, fa 80, Ad-din alif 1, lam 30, dal pinten wau dal abajadun 4, ya 10, nun 50. Kalau saya total nama saya itu hitungannya 298. 298. 200. Buya Singen memberi nama saya Ahmad Saifuddin. Oh ternyata hitungannya 298. Ditingali mangke ten Asmaul Husna. Asmaul Husna Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus. Niku sing hitungane sama 298. Itu nanti berhubungan dengan karakter, berhubungan dengan sir. Nggih, kula mboten nyangka ya Allah Buya biyen kei jeneng umum. Nama kan nami umum. Nggih, Ahmad Saifuddin kan nama umum. Nggih. 298 Asmaul Husna Ar-Rahman 298 kali As-Sabur 298. Nggih, insyaallah. Terus wonten hitungane Pak, mboten syukur-syukur. Makane lek pakai nama nggih sing saged dihitung. Lek jenenge jeneng Jawa ya napa Gus? Nggih wonten carane mangke. Lek pun kadung jeneng Jawa mangke saged diarapaken riyin terus ngitungi ya napa wonten hitungane. Diambil yang berharokat, yang sukun tidak dihitung. Mangke ketemu mangke. Biasanya kadang-kadang kalau kita sowan ten Gading jenengan napa badhe nggadah napa? Nggih mantu yang napa terus niki calone ditingali dihitung. Oh anu kirang pas niki, kirang sae. Wonten ilmune pancen. Dan itu ilmu-ilmu syariat wonten. Senes ngeramal mboten, numerik nggih. Niku Dari nama ulama, aulia dan solihin itu akan memberikan pengaruh yang besar kepada kita semuanya. Terakhir, ngapunten kalau terlalu panjang, sebelum kita tutup dan bahasan niki wau, poin utama saking ngalap berkah. Intinya orang-orang soleh niku wonten barokah, Pak. Apalagi kalau orang soleh itu adalah aulia, orangnya dekat. Apalagi kalau tingkatnya sudah ulama juga, nggih cedek kalih Gusti Allah, nggih tiyang sing alim. Niku tambah malih barokah. Lah wong sing soleh, soleh niku maknane tiyang sing sae. Ngoten lho nggih. Mboten kudu sing mempeng ibadah, mboten. Jenengan nganggep wong iki wong apik wong, di kampung apik wong, nggih niku soleh punan. Nggih. Niku wonten nilai nih minimal nggih. Wonten keterangan ten kitab, anak pondok bisa ngecek ten kitab Wasailul Wusul ila Syama'ilir Rasul. Ya. Kitab tentang sejarah hidup Kanjeng Nabi. Niki ketika hamba niki di benjing didepaken ten Gusti Allah. Terus mboten nggak ada amal perbuatan baik. Intinya kajenge dibeto ten neraka. Wonten cerita ten mriku keterangan dicegat kalih Gusti Allah, cegat. Sik sik, mandek sik. Kate nang ndi arek iku? Beto ten neraka, Gusti. Wa anta a'lamu bi, jenengan langkung semerap. Sik sik sik. Nah, anu kompensasi, sik tak kei anu sik, diskon. Sik sik, le. Jenenge sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu padha mbek jenenge wong soleh apa gak? Ditangkleti ngoten, Pak. Jenengmu padha mbek jenenge wong soleh apa gak? Mboten, Gusti. Seumpami lho nggih. Ngapunten. Mboten kudu bahasa Arab. Nggih, mboten kudu bahasa Arab. Seumpami wonten tiyang namine sinten, Pak? Nggih. Oh, sinten wonten ten Indonesia ini? Ki Hajar Dewantoro seumpami, nggih. Jenengmu sapa? Dewantoro. Oh, Dewantoro iku wong soleh di Indonesia iku Ki Hajar Dewantoro semane. Oh iya wis beres. Niki mboten, belas jenenge mboten mambu-mambu wong soleh. Gak koyo jenenge wong soleh. Jenenge sapa? Supriyadi seumpami. Nah, di kampung di Indonesia wonten mboten seorang soleh yang namanya Supriyadi? Seumpami, ono wong ku sregep ngene, sregep ngaji jenenge Supriyadi, wonge apik nang tangga jenenge Supriyadi. Nggih pun selesai pun. Berarti termasuk nama orang soleh. Niki blas jenenge gak nyenggol tiyang soleh blas. Jenengmu kok jenenge wong soleh? Mboten, Gusti. De keluargamu ono sing jenenge soleh apa gak? Ngapunten, jenenge wong soleh, bukan namanya soleh. Jenenge wong soleh ono gak di keluargamu? Mboten wonten, Gusti. Tanggamu mboten wonten. Nggih. Kamu tahu gak lungguh ambek wong soleh? Berarti ten pengajian majelis taklim. Mboten nate blas, Gusti, sak umur urip mboten nate blas lungguh. Niate apa ae mboten nate blas. Nggih. Akmu tahu delok wajahe wong soleh apa gak? Blas mboten nate, Gusti. Nggih. Ngapunten, lek bahasan teng kitab niku oh ningali. Nggih, nggih. Nggih nate, Gusti, nate ningali sepindah. Nggih. Saya lihat, pernah melihat wajah orang soleh sekali seumur hidup. Karena Rohman Rohime Gusti Allah, welase Gusti Allah, saya malaikat, malaikat ojo digowo nang neraka, lebokno surga ya arek iki. Gara-gara nate ningali sepindah wajah tiyang soleh. Loh, menang kathah, Pak, tiyang soleh niku. Barokah gede. Apalagi kalau aulia, apalagi kalau ulama. Ngoten lho, saged jenengan kembangaken piyambak mangke. Makane monggo kita betul-betul menjaga niat kita, menata niat kembali dalam ngaji niku wau semata-mata salah satunya untuk mencari barokah, nilai lebih dalam kehidupan kita masing-masing. Nggih, mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan bimbingan kepada kita semuanya, memberikan umur, ilmu, umur yang barokah. Semoga sewaktu-waktu kita kembali kepada Allah tetap dalam lindungan Allah, dalam bimbingan Allah, dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah.